Agus kaya Pak Oga. Pak Raden. Pak Raden. Terlalu imut kumisnya ini. Rindu mawur mangamuran dengaran dengan curit kong maguru kongso kebekal tiobutulmo warman kreting turekestri rekatan negatia rekatan negatia tuwajalela yusafri rindu mawur mangamuran dengaran dengan curit kong maguru kongso kebekal tiobutulmo warman kreting turekestri regatan dia tua celala yosafi. Hey yo yeah Yo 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 le kaya Pak Oga. siro-siro dewa guru jadi menduga tiga keliwang-keliwang ger. Yo yo Agus kaya Pak Oga. kacaplin Agus kaya Pak Oga. Ede iso ngono toh? Kok bisa miring? Miring lho, Gus. Ya.
sonane nanduk Yo yo. Nggih. Hati-hati kanca-kanca Wijaya Putra nggih. Separawan orang tau ketemu Wilatawan sarungan gawe songo Assalamualaikum lakono Masayu klotro Ayo terposisi besti. Mana ngajar? Iya, siang bantoro retri eling manis ngepi setiaku bisa anduweni marang setia seleksi Rasa alhamdulillah kangen kang limputi ini mas wong ayu pembujanipun kakang yo mung sliramu cahayu disaksi memani jantungipun kakang cahayu upayane datan balenjane wong ayu siji-sijine ning atiku yo mung sliramu dijajeng mekti sebel ya pati wong ayu tresne mungkin yo tombo susejro ning batenku bagus antap no rasa adimu tresnaku tulus sroning kalabu senetyen ngarungi banyu segara rasaku ora bakal serno senadyan nyawa oncat sakaraka wis tresna rapi ayo dek solo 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 solo
Melaku dewe carane. Jayub, Jadilan Tayub Sanggar, Satrio Kencono. Saking Custom and Property. Sadengan Jadilan Wonosari. Oh, bola luas. Pengrawitnya Indonesia. Ora lek bola luas barang-barang. Barang-barang diayai. Wih. Gawe dhewe kok lali ya. Gus kaya Pak Oga. Pak Raden. Mereng mek Gus. Wah. Pokoknya nggon unyil kae lho. Lah ya Pak Oke, Raden. Pak Raden Dik. Cek ana ya bringos sing Yo. Yo, yo. Ya. Saya Sanggar Satrio Properti Sadangan Jalan Wonosari. Iya. Viranggra ini. Jaran kore, jaran wayung etan, sing numpak para sultan, kalau itu coba betan. Kesuwen sing ngecas mau bengi ya. Yo ya, solo lo lo lo. Yo yo. Ya yo yo. Yo ya. Lo lo. Yo ya. Ya jos. Yo
Yuk ya. Lo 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 lo. Yuk. Iya. Yuk. Yuk. Ya nah Tos. Yuk ya. Ayo yo. Penak yo. Penak yo bas yo. Satria Kencana lho iki. Heeh, ribut cilik ngono. Satria Kencana, Satria Kencana. Sing wedok kalah power karo sing lanang. Hei, ya. Sajaya efek dehidrasi ning Pemda iki ya. Bisa ya nang iki. Bu Devi mes semaput wingi. Sekop. Mamut rasa kemenungsen more tata tamang lan durjana wana wasa cambuk mungkung sujet moten bisa bene loro rene amblas asih tumrap merto wadek nalendra keng enot sepiloso mingkara yang wedi ceget noto janalaka datan beto lato enggarmu Memot rasa kemenungsen marang tata damelan durjana wana wangsa jambal gendang sujen kerusandangan matan bisa pinilaya Kiri geni mawingo-wingo kawantawat mamocece aja bu reksa bumi Ora. ajat asri mindo amang karso sagotra rene amblas
asetumrap marto wadana lendro kang ana piloso wingkara sangawiti jagat nata janalaka dadan ledha wadha ing kermo mamun rasa kamanungsa ora tata asetum prapa barato wadana lendro kenano cepiloso amlingkara yang awiti jagat nata janalaka dadan beda watu ing karma apaan tuh? Buka CD jos. Sampun paripurna. Burung ya. Oh urung toh? Nek kira nak sampun paripurna. Nggih, menika sampun kerawuhan simbah-simbah nggih. Enten Mbah Gita, enten Mbah sinten. Kowe sapa Plon? Kenal ora karo simbahe kowe Plon? Ora kenal to kowe? Piye Mas? Pendekare tiang peng iki mesti. Ora kenal aku. Ence Mas Indi, dibacakan lagu napa niki Mas Indi? Kaget aku wis gur nyawa gur titipan diget-get kei Kak, jan luar biasa pokoknya. Enggak apa-apa. Nyawa gur titipan get-get kei Kak ya. Garapane dienggo co sing Apa ki? Ciro luro lumo nem Tak salah ke Mas, ciro lu. tak ngapus ya. Nggih, lha ora apa-apa iki sik nek siji loro nak tak seleke. iya. Ora apa-apa nek aku sik nggawe karo iki nak tak seleke. Dhewe wedi tercengang. Amen. Aku tercengang tenan ya wingi. Rasa guyu to. Sepiro Mas Ilham? Semene. Takonono ke lho, Mas Ilham sepiro? Mas Ilham. Malah koyo Mas Ilham, sepiro Mas Ilham? Piro? Sak jengkal. Jeno wis ngerti jarene Gusti Allah. Jebul Mbak Ika. Heeh, iki siang hari ini kita juga kedatangan seniman-seniman Ngayogyakarta. Oh nggih. Galo teng klinik ning kono. Itu kopi Mas. Heeh. Luwak, cap luwak. Sing ngarepe anu gundul. Gundul. Lawan katane. Iki ngaturaken sugeng rawuh kanca-kanca pokoke yo nyengkuyung bareng-bareng ya Bos ya. Oke, siap. Yo maaf gamelanku gur semene narak ngejak kowe ora cukup masalahe. Dadine aku sik tajak gur iki narak ngejak kowe ora cukup aku gamelanku ya. Anjay. Wawan langsung anjay. Iya anjay. Mbak Amel KB yo. Ngerok e. Ora apa-apa ngene DM penyanyi pilihan ngene iki. Pilihan kok. Pilihan terakhir. Arak minum sih. Oh iya, ora apa-apa. Sepira ham. Ci. Ya, iya. Siap ya, Mat? Oh ya, alhamdulillah. Ya iya no. Apa ora turu to, Lek? Men suwen men ora apa-apa kuwi menan. Beling kok sing kuwi meng aku. Kodame kodok. Ci. Bisa kumpul kaya wingi uni.
Chandra Kencono, lolos lagi. Nalika siramu hingga aku ada gayanya apa siramu ngerasa aku butuh sama karo somo Yama ayo instruktur senam and one and two ember kerja and one and two ember kerja muter ya desa eleko. Ini namanya sinden scram.
Ora apa-apa, iki garapan terbaru dari Bolo Luwes. Ya, mari kita- Barang-barang diayai kalau slogan iki lho. Bolo Luwes, iya. barang-barang diayai. Ya maaf Dadi ya, aku masih training. Trainingan anyar to kowe. Kowe mlebu trainingan anyar dadine ora ngerti. Trainingan anyar. Dadi iki piyagane iki ya tukang dekor, Ah. ya tukang produksi, Tukang ya sandalan. bagian tukang Oh, ya bener nek sandalan. barang-barang diayahi Ya kuwi ya. makanya dijenengke Bolo Luwes. Singkatane. Ana meneh tukang briefing wedokan. Wo, lah nek goni digoni ya. Loh, Nah. jarene arep ngono teplon. Lah iki korbane Mas. Lah yo. Heeh. Makanya dijenengke Bolo Luwes. Nah disingkat dadi Bolu. Bolu. Ya bener nih. Ya bener bolu. Bolu. Bolu Oh, iya. bungkus. Nggih, Mas Indi. Apa? Oh iki to. Sing iki mbuh iki mau temonan saka dalan mau. Saka Pemda wingi den kepanasan tak durung Oh, ngene. sing jadal nggo sendal ki to. Oh. Ayo iki. Nggo sendal hiuan to. Ngene ya apa nggih. Sampun katur setunggal lagun Cahayu. Ih, Cah mbas. Kowe ngerti mbas ora? Apa artinya? Mbas ora ngerti? Mbak. Mbak Mas. Mbak Mas. Tadi siji tadi mbas. Cao gleda. Kok kudu milih siji loro telu. Kok milih ya Pan ya? Iki wis siap iki pokoke. Ara tak seneni wedi nek diseneni genten aku nek saiki. Kabeh ya kono ya kene pokoke manut terus iku pokoke. Waduh, aku ki dompo dhewe ki. Aku ki ra iso jatuh. Yo. Aku iso nemeng gletak-gletak mlumpam Ya, urep orang ngono. jengkeng. Sepira bener ora kayak masono? Beda. Oh beda to. Kita kira Kuwi. Masa ngacung dalan. Ya ora. Iku mati cethake nek iki. Kluget-kluget kan teman. Ajeng gele tangi meneh arum gondori mano apa mano mencok ning wit gedeng aja mencok ning wit gedeng mencok ning tukang kendang jauh gleda. Ayo silakan naik antrian nomor atas, silakan ya langsung naik. Nah, dilingguhi, men. Teflon munggah, teflon. Oh ya, sik, sabar, sik, tak titik. Ya, ya munggah ya. Ora sah men ra apa-apa lah jabang bayi nih, yo. Ayo tukang kendang. Nah, oh. Iki ya tukang kendang kuwi yo nan, oh. Kepiye? Sing tengen mesti rada ganjel to. Oh, ditarik nyamburi ngene nih denen. Aja mudhun ning kono sik, ora oleh mudhun mangsamu. Ajeng gele tangi meneh arep gondori yo Gendrung manuke apa? Manuk padha mencokne wit gedang. Aja mencok ning wit gedang mencok. Tukang sarung, tukang sarung. Goni. Nego-negoni. Bensoki. bensoki, Pokoknya diratani rumah samu wong kabeh bayari kowe kok. Kowe iki diitung nyelawe ke rumah samu. Beh. Ora nak kowe meteng ning endi juane kene. Uno kowe tibake udu meteng mangsamu. Urung jenggelek lho. Urung jenggelek urung ya sing alah. Jia. Kemayune. Isih ning kono, isih ngongsi tok Kan ganti klambi sik putih ra gelem anu Mas Dodo. Oh, kowe ngomong apa kae? Kowe ngopo? Oh, kae. Plat. Ana jare wedok kok cinta. Oh, jadi wedok kaya ngono jen piye to maksudnya? Ajeng gelek. Arung gondori yo mano apa? Mano mencok ning wit gedang. Aja mencok ning wit gedang. Mencok ning gone ilham. Ning gone solikin. Solikin. Aja saking kok. Solikin melu mlayu. Balik Mas, ora nek dicoki teplon. Terus mlayu. Ken, lah kowe ngopo mlayu Ken? Udah kentutan Ndak dari bapak. kentutan.
Mesake Iya, betul. kon mbok ning kombengi nek nglindur, nek turu nglindur. Lon, Lon. ngono lah. Luput aku bingung no Lah iya. golek teplon. Girap-girap. Sager lom-lomen. Ngono ya ora apa-apa. Nggih, ya. Kepiye Han? Arep diencoki kok malah pindah. Wis ora sida mensok iki lho tenangno pikirmu. Ora nak nocok. Enggak. Gune teplan wis ditarik mundur ngene kok ditaleni si setrene. Dilak ban. Yo, digake sik ya to. 3 2 1 monggo. Ayo dilarat bobo dilarat yuk. Hey, hey. Ini saka
Tom. Sing grong ding. Porindi. Porindi. Sakniki niku main lho. Lan sih. Leni Jin. Ayo korban berikutnya. Oh. Sing wedok dientekke kabeh. Nak sing siji mbok wedok bolan nang iki. Nyai Sumantri mbok wedok bolan nang Rarti. Yaman tuh dosa. Ara. Yuk. Vira Angelita. Bulan songo. Terima kasih cantik-cantikku. Pira kira? Boro pira? Oke. Yo. Oke le. Iya, langsung salah lagu.
semono rembulan kapok minggu awes semeati hati tegane sitatu hati ayo dek yo Ayo mas, ayo. Anteng-anteng dek kembang cempaka jadi demit masalah jadi ora piye berikan dilede mencok ning gawe tega pari ali boleh ditunggu atensinya nanti naik ke atas ya. Oke siap. Ayo mas, ayo. Soko Soko rembulan ala ati dosa ayo kasih ati Belum ada asik ya dek bola luas lo iki barang-barang biaya guys. iya anteng-anteng aja kembang cempaka Pretekan lagi mencot ning awit mari Rasaku ala ali kembang kuning Awakku kemando bencoknya wih samu barang enak ayo mono ayo bangun tipa baju cincin so oh iya setunggal lakon sabar ya Mas Indi anteng perhiasan kowe koyo memeti to karo sorry lho Ham iki Ham ora nele kepiye sing entuk rezeki aku
Wah, iki engko tekan omah perang iki. Engko piye? Lah mbok, lah bojomu udu. Udu to? Aja ngono ki ono luwake. Luwak wani-wani aku. Wah, ora wani berarti. Gini nak karo aku wani kowe. Lah kan kita prank. Ayo, ngono ya oleh. Ya, ditarik habiskan kok. 3 2 1. Sangga Satrio Kencana. Pong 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 pong. Nak ibu tok bute Klaten. Banyak sekali. Pasukan dan engkau segitu Sanggar Satrio Kencana tak hanya biji ayo bos bersani pasukan dan engkau segitu Sanggar Satrio Kencana tak hanya biji Yuk. Anjing mania Yo ya. ya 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 apaan tuh Ya, ya. War girang tenang. yuk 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 Yo ya. hei Yo. katamin sih lagi Yo. wes bablas Jomite Iklan ini duduk ngulir CTI. ya Yo, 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 yo. Ya, ya. ayo di Sembuh, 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 mari, mari bablas. Udah Sembuh, kangen. pulang mandi, bobo, sesuk kerja. satenane Diudani, Mas. oh, Mas Ayu biasanya diudani kok Asik. Maksudnya udani lho. ya kan udan toh ketelesan diudani lah pernah bener Dilap. dilap silir Dilap. Ayo tagus. Mas Ayu Penak lo. Sanggar Satrio Kencana lo. Ayo yo. Ayo, Mas. Ayo. satenane aku pengen ketemu angin kowe wes katon gawe nesu Aku kangen sirahmu jeneng padang pondok cerune isin Basan gunung rai suku bendo ning sajene Mas Ayu wis balik trimo wis rumangsa Mas Ayu wis rumangsa nanging yen digawe gawa ora trimo masmu ora trimo ayo
bagus sing kemati pancen masayuk sing paling kemati nanging dudu bagus nanging dudu kemati sing iso katane sambut dipene Asik asik. Jos mengkel wis Mas Ayu wis. Selamat sore Mas Ayu. Sudah sadar apa belum Mas Ayu? Burung ya Mas. Iya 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 iya. Iya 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 iya. Iya iya iya. Oh. Pak Raden jare. Wong isih siji lho ngawur iki nang. Iki konyar tak tinggal ngono to maksudmu to? Dek ngejo. Oje, dumateng apa sing duwe gawe? Sing duwe gawe, Mas. Oje, yang sewu dumateng Bapak ingkang ampun gati nggih. Monggo tuan rumah, ajeng pamitan. Oh, Mbak Ul aja sama Bapak nggak apa-apa. Karo anak lanang, nggak apa-apa anak lanang.